Teater ke sesi Deman, lumantar kadang-kadang Mbah Demang Production. Jejer woy, wayu nih koyong ini loh. Seksi Deman. Jadi malih lanang malih wedok. Iki kudune iki mau lanang wedok sing nyanyi. Lah iya, umpama lah suara lanang mekakah, suara wedok mbok jepit ngono ya ya. Ora saiki salah jepit iso, Mbak. Wis tak kei bendra. Ya Allah. Kan nek pas Katya Pince ngono kan. Hae hae kan lanang kudune. Ayo bayo. Mbokku iki kanggo titenan. Apa? Iki kok nek suara dikempet suara wedok, mekakah suara lanang. Saiki wis ora dikempet gunaku. Lah piye? Wes ora dikempet. Wes ora dikempet. Lah, modele bendratan saiki yo. Diplintir, diplendrat. Yalah. Mas, piye iki pomo wedok tenanan meteng anak bocah iki. Ha iya. Eh, kono kuwi ora sah karo wedok lanang wedoke padha wae. Wong ketrocokan banyu udan meteng kok kono. Eh. Asline lho, Mas, nek ngerti. Heeh. Piye jenengan kuwi ngerti asline? Aku karo mbok Gudel iki bedane mung Sebelas, 12. Tipisnya piye? Seko wajah. Seko wajah. Nek wis dandan padha ra? Padha ayu. Miduk sithik. Nah. Padha. Nek wis tak pasang padha ra? Padha sinau sithik. Kok dipasangi piye to? Kok dipasangi piye cor-coran apa piye kowe iki? Bonggol sendre iki. Oh. Nek wis tak pasang lak padha bundere padha. Padha. Lah nggon ngono kuwi lho. Don meneh. Nggon ngono kuwi. Kono kuwi bedane mung ngene bae tipis banget. Bedane piye? Gue kono kan meletek tau, gue aku rodok selonjor sidik, kok tipis banget. Iya lah. Oh ngedan. Ya. Masukin ya bang. Masukin dek. Ya. Hure pono. Lanang no badalai. Hure pono. Kosek. Kosek. Enek calanang, enek calanang. Aku suara itu. Waduh ya, enek calanang. Oh ngedan. Kosek. Lah wong ngaku perawan kok ngene iki. Urunan 10-10 ya cah. Tuku kluthuk. Loh, ya ya no, kan tak sabar saka mami to. Ora sah oke-oke bro nyepuluh-nyepuluh wae yo ngetan tuku kluthuk piye. Iya. Yo yo yo. Ki lho enek abang-abang ini. Suara wedok. Mas. Ngaso kluthuk. Eh kok ngaso kluthuk? Ngersake lagu menapa? Urip ana Organisa. Eyang badhe nyekar menapa njoget, oh nggih.
niki MC. MC niki jane lanang, tapi senggaane kurang begitu gagah gitu loh. Aku pamon di bojo semene ngono to. Sayang lho aku bojo karo bojo. Sayang pribon. Yen mlaku tak cuwangking. Nyangking di nyangking belakang. Dikrowok. Nyangking belakang oke merucutnya. Ngapa? Nyangking ki yo. Ngoten lho. Rumang sago sak es. Iki yo alhamdulillah. Iki mbok menawa engko saking Karang Taruna kersa dana swanten. Iya, mas-masnya itu ya. Mas-masnya itu banyak yang suara emas nanti. Ayo. Nanti nyumbang ya, mas. Mas dari Karang Taruna ngersake apa? Ngersake apa? Ngersane bojo. Titik cinta. Gelo, kene apa? Coba mbok tarine tonduk. Kono apa? Eh, Mas Gareng. Eh. Iki kok nari prawane iki lho, coba teko nek koki. Prawan. Aku takut to. Rene. Rono. Bukan mukrimnya itu lho soalnya. Bukan mukrime apa? Bukan. Mas wis guyu. Bukan mukrim ya, Mas? Tuh, halalkan dulu adik. Hah? Dipangku. Ya wis yo. Saobengan ya, Mas. Bancok-bandring ngono lho maksudnya. Prawan. Prawan kok ngetek kae. Jaluk pangku. Masukin ya, Bang? Ya. Masukin, Dik. Lanang, iki lanang. Urip ana kutha gedhe asik. Kowe tak tukoki. Baru terakhir kok kernet, oh, soy.